sampean kobong, Pak Lek. Lho. Iki mang kowe lho. Nggih, Pak Lek. Senanu. Nggih. Kowe ponak aku lho. Nggih. Aku lekmu. Nggih, Pak Lek. Lanu. Aku karo lek bedino tukaran perkara rade anak, Cung. Nggih. Kowe tak pek anak yo. Sampeyan pek anak. Engko kowe turu ning centongku engko nggo kowe kasure empuk aku tak gawe kamar neh karo lekmu yo. Lumayan sampean wis kobong kok sampean tawak-tawake. Lho, lali aku. Lho. Aku engko turu ning ndi omahku kobong. Dadah kok ndak nek. Pak Lek, lumayan sampean kok iso kobong lara-larae piye to, Pak Lek? Tak kandhani nu. Nggih. Asline aku sugih iki ora beres nu. Lah kok ora beres piye to, Pak Lek? Aku mek sugihan nek. Ya apa bae. Sampean mek sugihan. Ini Kenapa? sing tak pakakno sugihan sapa jeke? Sinten? Lho, Mbok Lek. Lho mbok kelone aku ape mbok pekno sugihan ya. kowe ku nyawa apa? Lho kene. Dipekno sugihan kok kowe ora mati donyane sing kobong. Ya wong aku wong apik ya ora ngarah das. Aku kadung plepok. Aku kadung digetingi tangga. Aku mau melarat kok diguyu wong aku isin. Ya terus. Ben sugih neh. Aku pekno sugihan langsung. Sabar bayi. Lho setane iku lho ora doyan rayep. Lho wong kok isih ngono ae. Aja ngono to, Pak Lek, ora Lho. sih. Mulane kowe aja anut Pak Lek. Upama sok ben kowe dadi sugih, aja nganggo dalan kaya Pak Lek ya, Cung. Nggih, Pak Lek. Ora kena diwaris anakku. Kowe nek kepengin sugih nyambut gawe sing tenanan adus kringet. Aku iki wis tuwa iki doyan jajan. Ora iso mbut gawe aku melarat iki piye. Mungkin kula tak nyambut gawe, Pak Iya, Lek. Cung, nyambut gawe ning kutha merantau. Nggih. Kok nek entuk duwe akeh aja lali. Lah napa, Pak Lek? Aku tukang rokok. Gemis. Wis. Aku lem lho, Cung. Nggih, Pak Lek. Tenan ya. Nggih. Aja lali saurunge nyambut gawe. Nyekar ning kuburane mbokmu, piye-piye iku wong tuamu. Ngono nak bar nyekar kok kuburane mbokmu kowe aja lali. Lah napa? Lek iku lho sekar. Lho. Mbok Lek wis ger Omongane waras kok kok. slam-slop. Lho wis melarat kok isih ngono ae. Sampeyan kok iso ora Sombe nek kowe mati sing nyekar sapa wong gak ndek anak. Ora ngono kok malah blerak-blerak. Nyambut gawe sing tenanan, Cung. Nggih, Pak Lek. Muga-muga entuk dhuwit akeh. Nggih. Kok nek entuk dhuwit akeh aja lali. Napa? Nggih, Pak Lek. Lek. Piye le? Aku pamit karo sampean aku tak nyambut gawe. Mbok menawa wae besok bisa nemu kamulyan, boleh. Dengan sampean. Salahku kesandung rezeki yo le. Kowe dadi wong mulya urip. Nggih. No. Kamulyan prawan. Tenan lho. Yo le. Lek ning mbok apakno. Kula pamitan kali Mbok Lek. Aku ngono-ngonon. Ya kepengin. Enggak le kok. Nang ngene kok digangi wong. Aja lali. Napa, Pak Lek? Nyambut gawe urung lho kok. Urung-urung kok Hati-hati lho. Aku janji karo sampean, Ya. aku ora bakal lali karo sampean, Pak Aku Lek. jaluk kapura ya. Mbok Lek, aku jaluk pamit ya, Mbok Lek. hati-hati yo le. Maaf, maaf. Maaf apa? Maaf. Aku gak ngamuk kowe gak iki. Lho anjen serang didade kon ngamuk sebut ngamuk apa? Aku terno nang omahe wong sedesa, akhir omah arep tak leboni. Ape ngemis? Ah, Apa kamu kan terno nang omahe wong sitok-sitok? aku arep njaluk ngapura karo tangga-tanggaku sing tau tak larakno ati.
Engko nek wis aku terome model. Wis sunat neh. Hmm. Lah apa? Aku arep tobat njaluk waras sembahyang. Alah, lah ngono karo model barang tak marahi dene kok iso. Kalau aku wis sembahyang tau keliru ngono kok. Bayang yang keliru. Lah kok macam idul. Marahi wong. Tobat yo, Kak. Iya. Anjen wong iku yo ana eleke, dilalahi kok sampean pikirane apik. Jaluk ngapura wong kabeh. Ayo brengosem tak cukurno. Ora pantes ora duwe brengosem gedhen. Sampeyan wis ande dade iku tak brengosem gedhen diguyu wong yo, Kak. Ayo aku gaden. Lapa? Gaden. Bari rupane wis rambut jajan nek njaluk gandeng. Nah ya ra bedane. Ayo, tak iringno. Ah, iya, kok muga nganti tebak ra ngene.